sing Kari manis kurang manis tambahi gula. Jil, kowe rada rono aku ya butuh vitamin. Ya Mas, ayo nyapa to kuwi cerewet iki nyapa to. Iki urusane dagelan lho, urusanmu debok kuwi lho. Nah, kowe rumang sak menten seret niki urus. Ora nek ngene iki yo kene sing ngurusi. Masa sithik-sithik ya ora oleh nonton. Ora lah. Wis saiki bakal perak barang ya. Mas aku. Endok karo kowe, aja ngurusi dalangmu. Goyangi sembarang ya Mas. Goyangi sembarang. Sik, lah aku ndak oleh nonton lampune tak pateni kabeh lho. Nyapa to kok ngesro lho. Wong iki sing adil penonton ya dibagi, dalange ya dibagi. Ya sik to sampean sing sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Ora, aku ora butuh dalilmu. Lampune tak pateni tenan. Lho, iki lho tak aja anu lho Pak Mito. Kowe aja nyerewet lho kowe iki. Iki masalah iki. Sing duwe kuwasa panggung